Bojo-bojo piye anggap banget menungso lantaran batu batu sama ngadeng-ngadeng Mas Bagong Mas Bagong Mas Bagong sampean kok lali karo sumpah sampean kowe kencingan apa wer aku kakangmu gareng aku kakangmu Petruk Lugong sing kok nunggu bojomu kowe golek gawean saiki bareng kowe dadi ratu kowe mukti kok kowe lali karo bojomu Ban kula suliyem kula bojo sampeyan Mas piye muni kepiye kowe hah aku ki ratu Bagong sapa Bagong wis almarhum ora ana Bagong sing ana Prabu Selagumala sampeyan Mas Bagong kowe ora pikan keprok watu jasmu kowe kepas wong gandrung ngatresnan kok gugur gunung wis aku meng kuwi sanesipun menapa ya dadi ati menapa terus ora dadi iwak mane dadi ati dadi gule apa dadi tungseng temonjo men dadi ati nggo ngapa sae-sae le nembang inggih ngestaken dawuh gegarane wong akrami rungono batobat suarane kasar ning apik heeh aku duwe geng jenenge Sariel menapa menika kasar tur ngeyel tutu panda tutu rupa among ai ati pawi tane aduh aku tak cekel gulukungan iki le merinding tekan kempel lusut luput karang bahasane iki dhewe-dhewe ya ana lho sing sinden muni lusut pisan luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang nyun sewu sinuwun menika nyun sewu menawi ngresiki warja menika agem menapa Akarang wong desa ya mung nganggo bata. Sapunika dados Nalindra ya kedamawi nuwun sewu ingkang langkung sae. Apa? Hah? Sing apik apa sing arang dhewe? Pertama, lho. Ngresiki waja nganggo pertama. Maksudnya digebek sik. Terus tekan ndi mau? Tekan ndi Diajeng Sariwati? Sariwati, kula piyambak mboten mangertos. Luput pisan, luput pisan. Wah, kelangane kok. Wong ya ora iso nembange kok. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kena tinumbas arta lara ning lara narakaya batu-batu wong kang landang wuyung mangan ratoyan rajena dolan nang weteng lara mong kudu weruh wateng ati do kusuma asu ayu babalong janur kowe usada wong kang nandhak apik gugur gunung Sariwati namung kula nderek batu-batu kula nyuwun pangapunten
Sinuwun menika sajaipun wonten tamu. Lho. Ora amet pasang kaliman tabek sapa tamu wani wis jalan-jalan. Wah, mula kok ora ana kabar wer, duwe. Kowe wis mukti, Cah Bagus. Kowe wis mukti. Aduh, adikku, adi apa? Gong. Gong apa? Boten kinten babar pisan. Boten wonten pekabaran. Mas, sampeyan mus mukti kawibawa kagem busana kados mekaten Mas Bagong. Mas Bagong kula ingkang garwa Mas Bagong. Bojo-bojo piye anggep banget. Manungsa lantaran batu batu. Coba ngatur-ngatur. Mas Bagong. Mas Bagong. Mas Bagong sampean kok lali karo sumpah sampean. Kowe kencingan apa, Wer? Aku kakangmu Gareng. Aku kakangmu Petruk Lugong sing kok nunggu bojomu kowe golek gawean. Saiki bareng kowe dadi ratu, kowe mukti kok kowe lali karo bojomu. Ban, kula suliyem. Kula bojo sampean, Mas. Piye? Muni kepiye kowe? Hah? Aku ki ratu, Bagong sapa? Bagong wis almarhum. Ora ana Bagong. Sing ana Prabu Selagupala. Sampeyan Mas Bagong, kowe ora pikandak kepruk watu jasmu kowe kepas. Ayo terus. Atau banget. Mboten nginten babar pisan kula nyuwun pangapunten. Samenika kula nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Ngapa Sariwati? Panjenengan tasih legan menapa sampun kagungan garwa? Yen menek gampang ya gampang, yen gampang luwih gampang ya ben. Ning kula nyuwun pirsa panjenengan menika sampun kagungan garwa menapa tasih legan? Ayo. Kanca. Batu-batu pas kula mboten betaken gugur gunung. Kuwi tembang penuh gotong royong lho. Kudu dieleng-eleng ora kena kok. Kula nyuwun mreksa panjenengan sampun kagungan garwa menapa tasih legan. Kowe iki percaya karo kae to? Kae mung wong sekeng. Kae wong melarat sing kepengin ngaku aku karo aku. Memper do kepengin ngaku aku karo aku bareng aku wis entuk kamukten kaya ngene iki. Aku ora tepung karo Suliem. Aku ora tepung karo sing ngaku jenenge Gareng mau. Apa meneh sing dhuwur irunge dawa kae aku ora tepung. Kowe percaya masmu apa? Percaya wong kere-kere kae. Betul. Menika mangke badhe mboten saged dadosanipun lho sinuwun menawi sing ngandika sinuwun. Prabu Selagupala mboten ngakeni dhateng kegarwa. Aku iki nek kowe ora percaya, kae tak oyahe tak keprukane watu sirahe Pak. Betul. Iki ora ana ngimpi apa-apa kok dadi ana wregul nglumpuk. Wong e padake regul. Rama Semar. Iki rak Suliem to? Nggih.
Ngopo gareng barang kok nangis Petruk kok nangis? Ngaturaken ketiwasan, Pak. Nalika semanten kula niliki Bagong teng griya. Bagong niku arep nglalu merga kahanan uripe. Bagong wis mala bojone merga keluputan terus Bagong eling sadar nek apa sing ditindakake niku kleru. Iso. Bagong terus lunga titip bojone kalih kula kalih Petruk. Reng nek aku ora bali 3 dina gedene 7 dina aku mati ning dalan Kaliren. Nek aku engko mukti kowe tak ngabari. Aku lho nggih weling kalih Bagong, Gong aja lali karo bojomu lho. Ora, pokoke sumpah demi Tuhan, aku mesti nek mukti bali. Bagong saniki wis dadi ratu. Mbah saka jalane saka napa ning nganggo sandangan Nalendra jenenge Prabu sinten wau Suragupala. Heeh. Gandrung karo wong wedok lagi do roman. Dumadakan bojone teka, bojone diantemi, ngaku nek udu bojone. Bagong ora ngaku nek Suliem Adi kula niki bojone. Wah, kepanjingan apa kae, ha? Wah, aja kok. Wah. Sing matane kira kuwi ngene. Marahi pacarku Sariwati marah. Nesu karo aku. Dikira aku wis duwe bojo. Kowe sing dadi sebabe. Sing mirunge doyene. Catut matane. Oh, kejem banget ya, Tru. Aku dadi malik tinggal kaya ngono ya. Iso wae iki. Hah? Iki sing ngarep ki nek dikai bathok kaya bulus lho iki. Sira iso ndelam-ndelum. Kowe kok dadi kaya ngono iki ngopo to, Dole? Apa merga nggonmu saka prihatin sing banget tumuli kowe entuk kanugrahan dadi wong mukti, dadi wong cukup. Wekasan iso malikke. Pamikirmu kowe dadi wong sing uraan, dadi wong sing angkara murka. Aja ngono ya, Bagong. Bagong sapa? Ngawur. Suragupala. Lairku siji Sura. Ning isor Gupala. Mula jenengku Suragupala. Lah ku lair ning ngarep SMKI. Ngawur kowe. Kuwi enak. Arep ngapa kowe? Terus kowe rene arep matani karo wong kira karo wong irunge doe. Karo jenenge Suliem, wong lemu banget. Asli wong lemu. Gedhe tenan wonge. Saya saiki meteng. Wah. Gemblem. Nek cara kendang ya kendang bem. Hai. Tung gemblem nemblem. Sanggo latihan kendang karo bojone mesti. Kon mbrangang terus sirahe keplaki tumblang blem. Wis kowe ora sembrono. Kowe iki anakku. Anakmu piye? Padake aku ki Prabu. Sawise aku isih turuning Prabu Begawan Wisrawa. Aku isih eyang buyutku ki Prabu Sumali. Mali kemali ngono. Pak, mbok tambanono, Pak. Kowe ketoke wong edan ning jahat banget iki. Sing ngomong nek Prabu Suragupala ki trahe Begawan Wisrawa ki sapa? Nek ngono kowe Sule Dasamuka. Ha kae eyang. Lho. Sapa-sapa kok eyang? Mula aku kejem. Mula aku wengis. Wengis lahir batinku. Mergo aku pancen turuning Prabu Suman. Aku isih nasanake Prabu Kunjara Karna. Wah, serem kabeh. Aku klebu bakal dipek mantu Prabu Niwata Kawaca.
Pajak. Seswane Rama Bargawa. Ayo, areng apa kowe? Aku nek digdaya ya digdaya. Aku kekasih Sang Hyang Bathara Wenang. Kelangenane Sang Asih Prana. Ya Sang Asih Prana ya asih bakule lotek. Saedian ora. Hah, arep apa kowe? Ngopo Mir? Kok Mir? Ayo kowe, kapokmu kapan kowe? Tepung ta? Ora iso. Aku nggon aku ki nek kata-kata terakhir ki mesti tambahi Mir. Areng nandi Mir ngono kuwi. Kuwi kata-kata terakhir nek cara bantur iya J ngono kuwi. Lah J-ne iku nek cara nggon aku Mir. Ayo jajan Mir. Ngono kuwi meng kata-kata dialog adat budaya. Pancaya terus yo. Piye? Padake becak aku. Arep tak pancal ki sing numpak sapa? Ora macem-macem kowe. Kocap kacarita. Salebeting Prabu Suragupala. Nalika semanten duka asinipe panandene iki Lurah Semar katingal komat kamit tutukipun angrangepal daya pangruwatan nenggekul balik caraka balik den tamakaken dening Ki Lurah Semar wonten dadaning Sang Suragupala. Oncat digya kala Suragupala ingkang suwus badan sukma kemanjing angganing Ki Lurah Bagong. Ayo kowe kelingan ora saiki karo aku. Bapak iki. Kae gareng kae? Heeh. Petro kae? Heeh. Bojoku nang ndi, Tru? Ayo. Tak koske nggonanmu mesti. Kowe ra kelingan lakon sing kelakon apa? Ora. Ki aku mau goleki karo bojomu. Kowe iki wis mukti lho sandhanganmu kaya ngono kuwi. Wah. Aku dadi apa mau? Dadi ratu. Neng Tunjung Kencana Prabu Suragupala. Kowe kang slupan sukmaning Prabu Suragupala sing tok pateni sajake. Kowe gandrung karo wong wedok, kowe sumpah karo wong wedok nek rung dibojo. Suliem adiku teka ngambruk ning pangkonmu tok tonyo bathuke. Weh lah. Aku nono ping pindho karo bojoku, Tru. Heeh. Endi Suliem? Endi Suliem, Tru? Aduh. Kowe tak tono ping 3 ya, Suliem. Nggih. Wingi nggon mata karo nggon bathuk iki mau kena nggon apa? Niki wau nggon irung. Mimisen ora? Mboten. Nyobat mimisen. Pancen setan kok Bagong kira. Mari ta, Yem? Mari. Wong iki marine gampang kok. Kene. Mas. Teng arepe bapak. Alah santai. Sisine. Mboten sah. Ngagem busana kaya ngoten. Tak ganti sik. Aku njuk ngapura ya, Yem. Mboten napa-napa. Aku karo kowe sayang. Bagong, ayo. Wong tua kok ora dikeki. Wong edan. Aku njaluk ngapura. Pak, aku njaluk ngapura, Pak. Nek ora tak ruwat, ora rampung-rampung tak kan. Yes. Sah. Nek ra saka daya pangruwatanku ora bakal rampung tak kandhani.